Enjang pemirsa kepanggih malih kaliyan kula wonten ing adicara enjang wonten enjang punika pawarsanipun konser slang wonten ing Stadio Dhatana Jogja tanggal 1 November 2014 jam 4 bubar. Konser menika dipun sponsori kaliyan Rokok Diplomatil. Penonton dipun kenakake tiket 10.000. Ugi wonten konser tetep rame lan kathah fans saking sedaya daerah kosong menika dipun meriahake kalih band Endang Sekanti lan Sing Jok. Kaping kalih inggih menika senam ingkang dipun wontenake saben dinten Minggu wonten ing Malioboro.